Dursasana. Kula wonten timbalan ingkang adhawuh Kakang Mbok. Pareng nimbali kawan ingkang ngraying Banjar Junut pun Dursasana. Ora, aku iki gumun setahun jembleng serendeng karo kowe kuwi Dursasana. Kaya destun temen. Anggonmu ora mikir kanthi meneng ora mbok pitung kanthi ganep. Kowe kuwi janjane satriya negara Mestina apa dudu? Kowe iki Kurawa apa dudu? Lah nggih to. Kula iki nggih Kurawa, kula niku Kadang Kurawa kadangipun Kakang Prabu Duryudana. Lah iya. Maka dina iki ingkang Raka Sinon Prabu Duryudana ngadani perang gedhe Barata Yudha Jaya pinangun Mesanggrah. Ana buru pitu. Lah kok dadi kowe mung klitah-klitih, klintong-klintong ana jroning Mardika Putren. Aku jubriya karo kowe Dursasana. Nalika semana iki sumbarmu. Jarene arep kepengin tanding yuda karo Werkudara. Rina wengi mbok gadang-gadang sing mbok sumbari mung Bratasena. Arep mbok tantang Bandayuda, arep mbok tantang Gelut. Nanging bareng kir dumadi Bratayuda Jaya binangun kok malah mendelik nang kene. Kowe mangan enak, turu kepenak ngombe seger. Yen ngono kowe wis tega tenan kawan Kang Masmu Sinon Prabu Duryudana ya ngono apa piye? Ya. Kowe wis tega kawan Sinon Prabu Duryudana. Ora susah dadak kowe iki etok-etok nambuhi Dursasana. Aku wis ngerti gedhohamu. Jroning atimu malah kowe mujek Sinon Prabu Duryudana supaya enggak temekaning pati, ya ngono to? Ya ngono apa ora? Yen to Sinon Prabu Duryudana temekaning pati, kowe gal-gal ngalap randane Prabu Kurupati, ya ngono apa ora? Woi! Tukaya sinipi cocoban mawi ngawengis netra kocak ngundarandir krot-krot kanang bojo wedanani rombranang tomrang sagedeng ngurup dahanane Kakang Mbok Banowati, aja ngomong waton ngucap. Ning ngucap apa nganggo watonan? Aku nganggo klambi iki diukur karo awake dhewe. Arep dikaya apa Dursasana iki isih waras. Nalarku isih mulur jagate ora mingkup. Ambane jagat ora musak godhong kelor. Nadyan kowe iki ayu kaya widodari. Nek kowe iki garwane kakangku. Kakang Prabu Duryudana kuwi Kang Masku. Sedulur tuwa wakiling bapa mangsa kuwi tegel karo kakangku. Kakang Mbok Banowati, ora susah kowe gutur lor kena kidul. Nabok nyilih tangan. Jane sing gagek-gagekke patine Duryudana kuwi dudu aku, nek malah kowe. Ayo. Malah kowe. Dasarmu apa? Dasarku mengkene. Yen to Kakang Duryudana kuwi temekaning pati gugur ana madyaning palagan. Ora ana wong agru-agru ngono gendon rukun karo Janaka. Ya ora apa? Tepat. Migato kowe. Pripun to den iki wau nek malah grobyak. Pripun? Rek atiku kok. Jerek pripun? Aku neng kene iki mongko aku iki diutus karo Kakang Prabu aja nganti aku iki ngetok ning paprangan. Jalaran. Sak patine Gatotkaca iki Werkudara sing diancam iki mong wong loro. Siji Kakang Prabu Karna, loro kuwi aku. Mula aku iki disingetake. Ana taman kadireng-leng aja nganti konangan karo Werkudara. Lah kok ucape Kakang Mbok Banowati. Jare aku neng kene iki aku wong jiring getih wedi mati. Ora wani perang.
Aku dikira gagek patine Kakang Duryudana. Mulai Kakang Duryudana mati jare aku arep ngalap randane kakangku. Tekse aku arep ngalap karo Banowati. Pikir kok, apa ora serik aku? Waduh, jan cilaka iki kan. Cilaka piye wis? Angger sing di omah padu ngene ora metu ingon iki kok. Cangkemmu. Lah kepiye ora? Kok pripun? Ya buktekke ning paprangan. Dasari aku iki ning jeneng Mardika Putren. Kaya wong dicancang tambang disrimpung dadung. Ora iso obah paribasan aku arep mingket. Arep metu wedi karo Kakang Prabu. Nek ora metu diujar-ujari karo Kakang Banowati saben dina. Arep aku dipakan ana wareg. Lumben ana sing segen nek rina wengi mangan ujar. Ora dadi daging sungsum, malah dadi lara. Kersanipun kok tutno nyang palagan. Dina iki tak goleki Werkudara tantang warasan. Sing mati Dursasana apa Werkudara? Lho mangger yen niki perang suci lho. Perang nganggo petungan, mboten mengampi amur-amur. Nggih. Nek penan niku ajeng jumeneng dadi senopati taren kalih Kengraka. Diwisuda jumeneng dadi senopati terus dikalungi Sekar Melati. Terus dikeki napa niku iringan kodhok ngorek. Tung tung nang ning lara aja cilik men. Ora kodhok ngorek nyet percil ngorek. Ya kedahe niku ngoten. Ora susah. Yen aku taren karo Kakang Prabu Duryudana mesti ora entuk. Kersane jujuk nyatek Kurusetra. Tak labrake Werkudara. Wong perang kuwi supaya menang. Dinane apa petunge piye kok? Wal, wong perang niku kabeh dina niku sae kok, Den. Ora nggih. Sedaya dinten niku sae sing elek niku wonge. Lho kok ngono nggih. Lah nyatane ning dina pengapesan, lha nggih sing apes niku wonge nek dinane mboten apes. Ngoten? Jarene ngendikane para winasis meneh kok. Nek dina Jemuah ora kena mlaku ngetan ngono kae piye? Nggih, panjenengan niku sirikane. Yayi kuno biyen ndawuhke nek dina Jemuah aja mlaku ngetan. Sebabe Nagadina enten etan. Nek mlaku ngetan japlok Nagadina mesti apes. Alah nek ora ngandel. Ora ngandel. Alah nek Nagadina ning ngetan Jemuah mlaku ngetan. Nah kaya malah mlaku ngetan. Lho, kudune mlakune iki ngulon. Engko nek mlakune ngulon nek dicaplok komburi ra roh. Wong edan wong petung kok diayeli. Lho lah iya no. Mlaku ngetan malah dicaplok. Lho, nek dicaplok matane kene roh, menggok. Wis ketemu karo wong ngayel. Lho, petunge wong arep perang kuwi petunge sing apik piye? Nek ora kleru kan. Petunge wong-wong perang kuwi ngene.
nyangking nyengkiwing jabrut merengut kuwi petung wong golek utangan. Oh. Iya ya. Kliyek mentek joto kemil ha wis. Kuwi petunge wong golek pangan. Nek kliyek ki mung tiba mung mlaku terus. Apike tiba mentek ya. Tiba mentek ayo ora kemil ora apa nek entuk mentek-mentek kene ya. Ora ndo lumayan. Lumayan cangkemmu kuwi. Punten, nek kula ngoten. Piye, Gok? Wani coba wedi wani ngoten mawon. Mboten sakokean hitung, ngoten. Ditang hitung ngono kok petungan perang kuwi mung loro menang kalah urip mati. Ngoten. Yo nek panjenengan ngono. Tak golekane. Werkudara ning endi kok? Ketemu tak jalan tak disiati bali gamanku kok. Semakan terus kumbar. Ampun kedelarung-delarung anggen panjenengan gelo. Kula ngertos. Sampeyan niku mung perkara gelo kelangan guru sampeyan Durna to. Lah nggih, ampun lah. Saniki dipupus papesthening Gusti panjenengan kudu kaya ngoten niku lelakone guru sampeyan Begawan Durna. Ora. Kurang napa? Nyatane Pandhawa ya kelangan pirang-pirang kulawarga. Pun. Putra Wirata telu rampung kabeh. Seta Utara Wirasangka. Putra Madukara, ulunan sampeyan. Kang putra Kyambak. Kabeh do melu dadi korban kawengisaning perang. Lah nek saniki guru sampeyan Begawan Durna gugur nggih pun dipupus papestrening kodrat kudu ngoten. Wah. Ini dikapak-kapakno ya jenenge Bratayuda ya, Tru. Lah ya wong Bratayuda ki perang. Brantayuda kuwi ora Brata. Perange darah Barata kleru. Ora perange darah Barata ya, Gong. Brata kuwi laku yuda kuwi perang sing nganggo petung. Ora awur-awuran, ngono lho. Oh, ngono ha. Lah kae sing akeh-akeh perang Bratayuda perange darah Barata karo Gong. Darah Barata iki sapa to? Kok mbok ucapke iki perange darah Sapwarga sing bener kuwi. Sebab sing perang kuwi anake Dhestharastra karo anake Pandhu, kuwi anake Begawan Abiyasa, ngono nyuk. Alah kaya kebangetan men to, Tru, ya ngandani ya ngandani ya sing halus ngono lho.
Nggih, Gus. Sakmenika benanipun Ndara kantun nanting raosipun. Bratayuda niki rampung mboten rampung, nggih Pandhawa sing kudu ngrampungke. Ya, wis tak pupus marang papredaning kodrat pancen kudu mengkono. Aku dhewe ento pancen dikodratake kudu mati njir babah ning palagan. Tak kurbanake jiwa ragaku. Lah, sing sae kaya ngeten iku, ampun mendho. Ampun dikendhoni penggalihe. Kula derekke Gus, yen pancen sampeyan niku mantep madhep rasane ati. Nindakake dibahan apa mawon, pitung kanthi ganes, pikir kanthi weneh. Meski entuk peti pituduh saking Gusti, Gus. Wah, iki ketemu karo mungsuhku. Werkudara klunah klunuh lenang kleneng. Ketok yen lagi bingung atine. Wah, iki margane nggonku goleki lenane Werkudara. Ketiban pusakaku. Candra Sora kelakon jebol dadamu wis. Sampeyan wau kenging napa to, Den? Aku penak-penak. Nganipun Ndara ngatos rupa dok sina. Ae, Ndara. Kula aturi enget nggih, Den. Ae, bobo. Asu. Ki sapa iki, Mam? Ayo mau nangis kok lambe durak arek. Ki pancen ora genah. Ya, kowe peduli apa?
Aku nangis kok lambeku mbok ora arek. Iki anggepmu. Oh alah Semar. Wong ora patek awas. Nang apes parane. Aku mbok kabruhi ngapa? Kowe mau ngora arek lambeku. Sing ora arek sapa? Aku nangis lambeku mbok ora arek. Gila. Sing ora arek kowe iki lho. Sapa mau sing ora arek lambeku? Aku sing ora arek. Arek apa? Lah kowe yo wis. Baru karo Petruk turun moral. Sampeyan kenging napa daden? Wah, Semar. Ampek dadaku semrepet panduluku. Coba sak kiwa tengene kene golek ana. Kok menawa jenenge gaman sing tumiba. Golek ana. Petruk apa kare karo Bagong ngono. Sing cedhake tibane kita apa?